Iman kalian semua gitu. Terima kasih. Allah adalah Tuhan strip pencipta. Apabila Allah tidak menciptakan seluruh alam semesta dan seisinya, maka tidak ada ciptaan dan apapun selain Dia. Pada dasarnya, semua yang menyembah Dia adalah ciptaannya. Jadi apabila tidak ada ciptaannya, maka tidak ada yang menyembah Dia. Apakah Allah masih bisa disebut Tuhan atau pencipta kalau Dia tidak ada yang menyembah atau yang diciptakan? Itu pertanyaannya. Ya, Mas, ya. Ini pertanyaan terakhir. Apakah Allah masih bisa disebut Tuhan dan pencipta? Ya. Ya. Betul sekali. Iki kalimat itu bener tak? Iya. Apakah Allah masih bisa disebut Tuhan atau pencipta? Sing nyebut sapa? Kita semua. Loh, jare wis gak ono. Nah, Loh, itu iki lak ngene. Kalau tidak ada ciptaannya, ya, maka apakah masih bisa Tuhan disebut? Lho, sapa sing menyebut? Nah, makanya itu saya tanya, Pak. Mbak. Lho, iki kalimatmu salah. Nek wis gak ono sapa-sapa lah lapo? Apakah Allah masih bisa disebut? Berarti masih ada yang selain Allah untuk menyebut Allah. Ditandani sik kalimatnya. Gusti Allah gak patheken, gak kok sebut pencipta. Lah apa ngono kok urus iku lho. Dan Gusti Allah iki leren ta? Leren ta mencipta? Lah sak karep-karepe dheke. Mari nggawe awakmu Adam sak turun nggawe meneh kate lapo kon. Kon iku lapo ngene iki kok urus iki lho. Wis ta. Wong kon iku gak ero rambutmu jumlahe pira. Rupane entutmu abang ta ijo. Ya gak ero lah, wong entute dhewe gak ero, kon katik ngurusi Gusti Allah. Wong ngene-ngene iki simulasi-simulasi yang sederhana. Kalau Allah disebut pencipta, kan harus ada yang menyebut. Siapa yang menyebut? Yang diciptakan. Terus pertanyaanmu, kalau tidak ada lagi yang diciptakan, apakah dia bisa disebut pencipta? Lho, sapa sing nyebut, wong wis gak ono kok? Lah wis gak ono sih. Ngono katik goyah imanmu. Ya. Berarti kalau tidak ada yang menyebut dia pencipta atau Tuhan, berarti dia bukan Tuhan gitu maksud saya. Harus bisa. Iya, gak apa-apa, gak apa-apa. Ya gimana lagi? Oh, ya? Jadi Gusti Allah iku tergantung sing nyebut. Dadi nek menungso gak nyebut Allah terus Allah dudu Allah ngono. Ya, Wadik, sik sik iki lho. Kalau tidak ada yang diciptakan maka tidak ada yang menyebut dia Allah pencipta, ngono ta karepmu? Betul? Iya. Ngono ya. Oh, dadi nek Allah gak nggawe apa-apa dhek dudu Allah ngono. Bisa dibilang begitu. Oh, ya wes, berarti utekmu sing rada. Sorry ya. Ya lu sepuro. Kalau Allah tidak menciptakan sesuatu, ya ndak ada urusan sudah, kon yo gak ono. Sapi yo gak ono. Lah apa kon ngurusi Gusti Allah ijan ndek kono iku? Wong kon yo gak ono. Wong kon iku gak ono kok ngurusi sing ono. Menurut saya gak ono gunane kon mikir koyo ngono iku. Gak iso kon. Jadi jangan memikirkan zat Allah. Ya. Tafakkaru anil kholqi wala tatafakkaru anil kholiq. Pikiran sing diciptakan Allah, ojo dipikir Allah sing menciptakan. Iki awakmu dalam rangka memikirkan Allah. Sampai gendeng ping 350 kon gak iso. Dan tidak logis ini. Sik ya. Kon wis membayangkan tidak ada ciptaan Allah, wis. Berarti ono Allah tok. Ya, betul. Wis. Terus pertanyaanmu, kalau sudah tidak ada ciptaan, maka apakah Allah masih bisa disebut Tuhan pencipta? Siapa sing nyebut wong wis gak ono kok? Ya berarti kembali ke pertanyaan saya bahwa ya. Ya, Allah. Loh. Gini, Nggih, Allah terus ana awakmu. Awakmu menyebut Allah Al-Khaliq atau pencipta. Terus awakmu gak ono. Apakah Allah masih bisa disebut pencipta? Sing nyebut sapa, wong kon wis gak ono kok. Nek Allah, kalau penciptanya tidak ada, awakmu ono ta gak? Nek Allah sudah tidak menciptakan sesuatu, awakmu ono ta gak? Tidak. Lah ya. Terus sing kok pertanyakan apakah Allah bisa disebut pencipta? Iku sapa sing kate nyebut, iku sapa? Wong kon yo gak ono. Ya, maksud saya berarti Allah membutuhkan kita agar dia menjadi Tuhan gitu menurut saya. Ya gak apa-apa. Agar dia mendapat gelar pencipta itu tadi. Iya, nggak apa-apa. Ojo muring-muring tarik. Wes, oke. Oh, jadi Allah itu butuh menungso. Jadi kita mau diciptakan Allah, maka Allah yang harus bersyukur kepada kita. Kira-kira ngono ya, Dek? Bukan seperti itu. Terus apa? Sik meneng tarik, meneng rek. Ojo muring-muring kon, wah dadi. Ojo 212 kon eh. Mas, kita kembali ke kalimat terakhir Anda. Kalau Allah tidak menciptakan, maka apakah bisa dia disebut pencipta ngono to? Ya. Loh, sik pikiran. Nek wis gak menciptakan, gak ono sapa-sapa. Kalau gak ono sapa-sapa, maksudmu disebut itu kan harus ada subjeknya, yang menyebut itu siapa? Wis gak ono kabeh kok. Wis gak ono urusan disebut gak disebut, wong gak ono kok. Sing ono mek Gusti Allah. Ya apa, Mas? Ya. Wis? Oke ya rek ya, oke. Ini rek, mudah-mudahan semua yang hadir pada malam hari ini dibimbing oleh Allah. Hatinya, pikirannya, imannya, takwanya ya, semua dibimbing oleh Allah. Kalau ada sesuatu yang masih menjadi masalah terhadap bimbingan Allah, kita doakan supaya semua tidak terkecuali yang hadir di sini mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Ini pertanyaan sangat bagus untuk proses dia, ndak apa-apa. Cuman kalimat terakhir tadi kan ndak masuk akal, mergo wis gak ono sapa-sapa, katik kok takokno apa masih bisa disebut. Tidak ada yang punya kepentingan untuk menyebut Allah, wong gak ono sapa-sapa mek Allah dhewe. Terus kon menyimpulkan berarti Gusti Allah butuh menungso cek ono sing nyembah. Ngono ta pertanyaane? Ya wis gak apa-apa. Gak apa-apa. Tak dongakno kon urip sampai akhirat meneh-meneh. Cek ono sing nyembah Allah. Lah ngono sih ya. Ya Allah, engkau butuh dia. Jangan sampai engkau bunuh dia supaya tetap ada yang menyembahmu. Kan gitu ya. Bener Mas ya? Aku gak nyalahno awakmu lho, tak dongakno lho awakmu ya. Ngono ya, Dik ya. Coba perhatikan lagi kalimat terakhir tadi. Kalimat terakhir tadi perhatikan. Kalau tidak ada lagi ciptaan Allah, berarti ono Allah tok ya. Apakah dia bisa disebut Allah pencipta? Lah ngono to. Sing nyebut sapa, wong gak ono sapa-sapa kok. Iki lho sing gak kon gak gelem nrimo. Wis gak ono sapa-sapa lah, apa kate disebut? Lapo kate wong gak ono sing nyebut kok. Ngono lho, Dik. Kesimpulanmu adalah Allah yang butuh manusia, bukan manusia yang butuh Allah. Supaya dia menjadi, kon tak kandhani ya. Iki kok kon mati kabeh, saiki misale juang, bumi meledak, bongko kabeh kon. Ya, terus Gusti Allah nggawe meneh kate lapo kon? Iso ta gak? Nggawe meneh. Ya nggawe meneh kok repot. Kon niku nguber apa kon niku? Ya kari nggawe meneh to. Kari nggawe meneh terus sak karepe Gusti Allah, dia maha segala-galanya ngono rek. Ya apa carane jelas nang kancamu iki ya? Ngene rek ya. Oke, satu kalimat lagi yang Anda mau bantah. Silakan Mas. Terakhir. Ayo rek, rek. Kita dengarkan baik-baik. Ini semua dialog, mudah-mudahan Allah memberi petunjuk kepada semua siapa aja. Ya, ya Mas. Semoga Akan selalu ada timbal balik antara pencipta dan ciptaannya. Amin. Ya ngene iki lho. Allah gak patheken, gak butuh kon, gak butuh aku. Allah gak butuh timbal balik. Aku takon sih, nyuwun sewu, Pak Yai. Allah butuh kon sembayang ta gak? Sing butuh sapa? Sampean, ya ta gak? Allah butuh kon ngabekti ta gak? Sing butuh ngabekti sapa? Jadi perlu timbal balik ta gak? Masih kon kafir kabeh, Gusti Allah gak patheken, karek digintes. Nggih mboten? Kok GR iki lho? Ayo sampean ngaku lho. Nek mboten enten kula, sinten sing nyembah sampean? Ngono ta karepmu? Jadi diapa-apakno sampean butuh kula. Nggih ta mboten to? Ya gak apa-apa, terusno. Ya ngono ya, Rek, ya. Oke, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.